Kuncoro dipimpin Bapak Heru Prasetyo Witan Ambarung Waranggana Mangungkung kang dipimpin Bapak Heru Pangprayoga Mangungkung kang dipimpin Bapak Heru ingkang asma kajugengan Karaarjan mewah kabagas warasan mugi tansah kajiwa kasalira tumanduk dumateng sedaya pandemen Ketoprak Wisma Kuncoro. Nuwun para sutresna budaya. Mekaten kula wau. Uyon-uyon sak wetawis kalajengaken besan tari kambyong. Minangka pambukaning pagelaran dalu menika. Ingkang sampun katindakake dening Seniwati. Seniwati ayu ingkang mijil saking sanggar seni Wisma Kuncoro. Airing dening rawitan Wisma Laras ingkang dipun sesepuhi Bapak Gendut Widodo saha panglihin pesinden kita Ibu Pini Lestari. Mugi atur pasugataning dalu menika saged ndadosaken remening penggalih panjenengan sami. Saking pangertanipun Ki Sutradara kita pagelaran seni Sandiwara Ketoprak Wisma Kuncoro ing dalu menika sengaja badhe minangkani panjenenganipun Bapak Panitia kapurih beber cariyos geger Kraton Majapahit dumawah perangan Joko Kendil Rabi. Minangkani panjenenganipun Bapak Panitia pagelaran Sandiwara Ketoprak Wisma Kuncoro dalu menika kapurih beber cariyos geger Kraton Majapahit dumawah perangan Joko Kendil Rabi. Mengkahipun menapa utawi paraga ingkang badhe netepi kewajiban ing dalu mangke. Ketrip ingkang sepisan gambarake wonten ing kayangan Salendra Bahwana.
Bathara Narada kasta dening Bapa Sanat Raharja. Gambarake wonten ing Desa Telamaya. Joko Kendhil kaasta dening Raka Mas Bagus Tompel Wijaya. Joko Kendhil Bagus kaasta dening Raka Mas Waji Prayitna. Wondene Mbok Rondo Kendhil kaasta dening Ibu Sudarmiatun. Atekan saklajengipun gambarake Bupati Pandangan Sewu. Indra Baskara kasta dening Raka Mas Toto Arya. Indra Loka kasta dening Raka Mas Suyatma. Liman Seta kasta dening Raka Mas Bagus Kristanto. Ketrip saklajengipun gambarake wonten ing Kraton Majapahit. Sang Prabu Brawijaya kasta dening Raka Mas Bambang Sulasti. Patih Riya Permada kasta dening Bapa Sunarti. Sekar Kenanga kasta dening Niken Ayu Nini Apsari. Sekar Gading kasta dening Niken Ayu Yuni Susanti. Nuwun para pamirsa budaya. Mekaten rancakipun pedhapo utawi paraga ingkang badhe mangkul ceciban ing dalu mangke. Kados pundi beberipun cariyos kula minangka talang atur saking keluarga ageng Sandi Wara Ketoprak Wisma Kucara ngaturaken sugeng lenggah sugeng amirsani kanthi pamungkasing atur Suradira Jayane kang rat lebur dening pangastuti. Sekali merdeka tetap merdeka, sekali membangun tetap membangun. Sekali jaya Wisma Kuncoro tetap jaya. Wis pita Banget Salendra Bawor geger geger ewer-ewer kaya becah-becah selamat tangkep kabeh para dewa kabeh para apsari widodara widodari padha kepanan
jebul ana saweneng kita ing Arcapada. Sing lagi mesu budi ora kelu kae ing desa Tilamaya. Lah kok menjalani banget. Ah. Yen bocah kae ulun ora mudhun ing Arcapada. Bocah kae tak jugake anggone semedi waduh. Gawe kekele kayuangan Salendra Tawanaya. Ulun bakal ajak sakawe ati mudhun ing Arcapada.